pertama ngene iki mang indal kiam bareng-bareng iki mang nek rada tambah dawa titik meneh engko aku mesti ngerasa ternyata Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aku kata iki susu iso GR aku padahal nek tak delok-delok wis asorku gak karu-karuan nek dibanding Kanjeng Nabi iku wong saiki gak gumun karo Kanjeng Nabi mergo ngarane ancene Nabi wis mesti tepake lak ngono aja ndelok Kanjeng Nabi teko Nabi ndelok Kanjeng Nabi teko awakmu cek roh adoe cek roh dukure Kanjeng Nabi cek roh mulyane Kanjeng Nabi nek gak dibandingno karo awake dhewe ya gak iso nek kon kepengin ngrasakno gula ya teko pahit nek kon teko gula berdirine berpijake ya gak krasa legi wong anjane wis berpijak pada rasa manis tapi kalau kita berpijaknya pada rasa pahit maka manis itu menjadi rezeki yang luar biasa kon iso ngrasakno sehat teko loro ya ta gak nek kon gak tau loro gak ero sehat iku ya apa ya kon nek wis duwe bojo gak krasa tapi berdiri sebagai jomblo-jomblo iku melangut bendino ketap-ketip nah disitulah tempat berpijak betapa nikmatnya orang berumah tangga kan begitu tuh. Masih yang kon wis berumah tangga ya kadang-kadang ya kepengin metu meneh jadi wong berumah tangga iki kaya wong sing wong kate rabi iku kaya wong liwat kebon wah cik tepake rek woe rek kepengin mlebu akhirnya mlebu rabi begitu ndek jero bosen suwe-suwe kok ngene ya ndek kebon iki terus kepengin metu meneh ngono iku dadi wong nek durung rabi kepengin rabi nek rabi kepengin gak rabi ngono iku ya ngono iku urip ya oke jadi indal kiam tadi saya ambil dua pelajaran arek-arek kabeh anak-anakku kabeh pertama nek sampean tuku sate kerang ngetokno dhuwit di warung sampean langsung oleh jadi sebab dan akibatnya langsung ketok langsung iso dirasakno kita mboten nek sampean nandur jagung petang wulan kait roh ngene hasilnya nandur jagung ketok dan iso dirasakno apa meneh sampean ngelamar nyambut gawe utawa mulai dodang didik-didik mari ngono mulai oleh hasil semakin hari semakin bulan semakin gede hasilnya alhamdulillah iso dirasakno iso didelok iso ngono langsung tapi nek sampean selawatan hasilnya apa iso didelok tagak iso dirasakno tagak ana tagak teorine digawe memverifikasi atau menganalisis atau menyimpulkan apa to rek hasil awake dhewe selawatan iki ana tagak parametere iki gak tau didoloki karo wong-wong maka kita harus meningkatkan ilmu kita jadi nek kon selawatan itu ada hasil yang lebih komprehensif yang tidak tentu kita bisa lihat kecuali kita menggunakan ilmu yang selengkap mungkin jadi selawatan itu kan sebenarnya untuk memancing berlakunya syafaat Rasulullah SAW ya tak? Dengan kon selawatan syafaat berlaku menurut nah syafaat itu semacam undang-undang darurat jane awakmu iku dosane akeh mlebu neraka tapi mergo awakmu iku jek gelem selawatan terus Kanjeng Nabi Gusti Allah terus akhirnya sayang karo awakmu gak wis tak lebokno swarga ae sakno arek-arek itu berarti ada undang-undang darurat kudune mlebu neraka iso mlebu swarga sebaliknya kudune mlebu swarga malah mlebu neraka nek selawatanmu ana faktor-faktor sing tidak kompatibel dengan hubunganmu secara batin dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selawatan langsung berakibat nang atimu tapi mungkin akibatnya dalam hidupmu pendapatanmu agak iso diukur nek kon sering selawatan pendapatan nafkahmu kira-kira mundak tamudun gak iso ngukur kon negara iki aman tidak ada yang bisa memastikan bahwa amannya negara ini salah satu sumbangannya adalah karena semakin banyak orang berselawat gimana caranya tahu nek awakmu ganti ilmu nek apa meneh di UNER gak ono ilmu ngono iku ITS tambah nemen gak ono tidak ada parameternya tidak ada metodologinya dan tidak ada perangkatnya untuk melihat yang mana ini hasilnya selawatan padahal urip iku rek urip itu
99% berada di luar pengetahuanmu. Kon bal-balannya masih wis nyetel 334 misalnya, atau 433 ya, sing kok setel iku netok, tapi melakukan bal gak iso kok setel ya tak. Mari kok saduk rodok meleset didik moro-moro terus kepeksa diimbal norono balik norono, awakmu gak iso mengontrol jalannya bola kan gitu. Artinya hidup ini tidak bisa Anda kontrol, Anda tidak tahu persis hidup ini sebenarnya. Maka kita bergantung kepada Allah, dan salah satu cara kita bergantung kepada Allah adalah dengan dekat-dekat terus dengan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Itu cara yang paling efektif, shortcut. Apa jenenge shortcut itu rek? Shortcut itu jalan pintas, jalan tol. Kamu Zamil tolong perhatikan, nanti ditambah ya. Lho gak apa-apa anjane tugase iki sing duwe kitab sing temenan roh iku Pak Muzamil, aku iki mek anu rek, mek ngasak lah. Nek beliau kan panen temenan gitu. Aku iki ngasak. Jadi ini sejajar, kalau ilmunya ya sejajar sama Ustadz Abdul Samad lah. Andaikan dia orang Arab, dia sudah Habib Muzamil itu. Tapi mergo Madura ya gak cocok lah Habib ini. Paling Lora gitu. Lora Zamil itu gak apa-apa, tapi gak penting kok rek, gak penting kabeh iku. Sing penting iku adalah apa sing Gusti Allah seneng dari kelakuanmu mek iku tok. Nah nanti ini ilmu kedua nanti, tapi tak tuntas nasi. Jadi ayo sinau niteni uripmu. Nek selawatanmu kok tambah, apa sing berubah di uripmu. Juga secara sosial, karena hidup saya itu, saya bukan ahlus sholawat. Ketika saya keliling sama Kiai Kanjeng melakukan yang kita sebut gerakan sholawat. Jadi gerakan sholawat itu saya Kiai Kanjeng keliling tentean, tanpa uang, tanpa biaya, tanpa sponsor. Temenan dan biyen gak ono wong sholawatan umum ngene, gak ono ndek musala-musala tok, ndek langgar-langgar tok. Saiki wis kabeh melok kabeh. Angger ono presiden mesti nggawe majelis sholawat saiki. Nah, aku padahal gak iso sholawatan, aku iso nek tolak al-badru karo sholatul salamullah mek loro iku tok. Gak iso aku. Belas gak iso. Dan saya bukan ahli sholawat. Mergo gak ono sing nglakoni ya tak lakoni kan gitu. Dan itu saya lakukan karena kekecewaan saya terhadap reformasi, sehingga Pak Harto turun. Hari kedua Pak Harto turun, saya tidak lagi ikut-ikut seluruh situasi di elit politik sana. Saya langsung keliling, pertama ke Kampung Cipinang, selawatan pertama, kemudian ke daerah Cengkareng, kemudian ke Sunter, ke Penjaringan di daerah Tanjung Priok, daerah Jakarta Utara. Itu keliling ngene iki kepethuk wong kampung selawatan masih mek wong 30, wong 40. Ya kaya wong gendeng lah apa meneng-menengi selawatan iki. Dan selawatane mek loro iku diwolak-walik iku. Loro gak ero aku. Lho anu siji tapi temenan timbangane ngono. Anu rabi bojo siji tapi temenan olehmu mencintai. Timbangane papat kok etrek-etrek. Nggih ta boten? Apa-apa wong anjun iso nek didik ya aku tak belani sing didik ngono ae bapak. Gitu ya. Jadi tolong mulai sekarang dieling-eling Pak ini ada Pak Dan Ramil, ada Pak Kapolsek, saya ada Pak Camat ya. Saya kira saya ini sama Kiai Kanjeng itu hampir tiap malam loh ketemu sama Pak Camat, Pak Lurah, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, hampir tiap malam di beribu-ribu tempat. Malam hari ini ke 3.877 3.877. Jadi nek ndelok Pak Kapolsek, ndelok Pak Camat, kan ada banyak ibarat panganan iki ya ono kecambahe, ono uyahe ngono ya. Jadi kalau Pak Polisi itu ada faktor di mana beliau bertugas mengamankan masyarakat. Ada faktor di mana beliau adalah seorang kepala rumah tangga. Ada faktor di mana beliau adalah seorang hamba Allah. Ada faktor di mana beliau juga ingin punya nafkah yang mencukupi anak istrinya. Nah, faktor ini kemudian berubah-ubah sesuai dengan pangkatnya. Polisi nek jendek ini sorenya niki, faktor religiusnya sangat tinggi. Tambah mendukur, tambah ndek, tambah susun. Nek Kapolri ya gak sampai entek, ya cek ngimami barang, tapi ya
Tapi ya sudah tidak menjadi primer gitu ya. Tapi kalau Kapolsek itu masih primer, agama masih primer. Jadi misalnya ini, nek Kapolsek ini butuh duit ya, tapi gak dagang. Tapi nek wis mulai mendukur-dukur, wis mulai jadi pedagang, wis mulai jadi bakul oleh piro ya aku ya gitu. Mulai ngono iku gak apa-apa. Jadi saya doakan Pak Kapolsek setia di bawah saja. Tapi kalau beliau mengetahui itu, nanti naik ke tingkat apapun beliau tetap akan membawa kebenaran sejatinya Allah Subhanahu wa taala. Menurut ya. Itu bismillah. Ini tak sebut saeling kutok. Jadi pokoknya intinya pelajaran yang pertama adalah tidak hanya kalkulasi ekonomi dan politik yang berlaku dalam hidup, tapi ada kalkulasi-kalkulasi lain yang mungkin Anda tidak tahu. Dan saya ini hidup dalam kalkulasi yang lain itu selama hidup saya. Nek kon ndelok uripku kan gak masuk akal kabeh, gak jelas nyambut gawene opo. Rabi kok ya wani-wanine karo artis. Ku digawe tuku lipstike piro ya. Ya toh? Gak masuk akal. Mulane aku harus kawin lari, mergo gak mungkin ono bapak ngijino anake ayu artis sugih dirabi seniman korak gak cetha pendapatannya. Ya toh? Nah, saya tahu diri, Maka saya mencoba membuktikan bahwa jangan dipikir hidup itu hanya seperti yang ada dalam hitunganmu. Ada muhasabah yang lain, ada dimensi-dimensi yang lain. Dan kalau Anda rajin bersolawat, rajin wiridan, rajin beribadah, rajin di jero hatimu Allah kanjeng Nabi terus menerus, insya Allah kamu akan menjumpai perhitungan yang lain yang orang-orang di sekitar Anda tidak mengetahuinya. Ngerti ya? Moro-moro kon lho, iki kudune kelindes gak kelindes. Moro-moro kudune iki ditagih utang dina iki kok wonge gak nagih ya. Lumayan toh oleh syafaat titik. Gitu. Ya gak sampai lali, cuman ono waktu lah menunda nyauri gitu. Ya, dan seterusnya. Ada banyak sekali contoh. Itu pelajaran yang pertama. Yang kedua gini Pak Muzamil. Ketika Tola al-Badru alaina dilantunkan pertama itu kan kita nggak tahu tangan siapa. Itu kan anonim atau NN ya. NN ya. Nonim. Iya, itu refleksnya orang Madinah, Pak. Iya, tapi kan pasti dari satu orang atau beberapa orang, tapi kan kita nggak tahu. Pokoknya Rasulullah hijrah dari Mekah ke Madinah disambut beratus-ratus orang, mungkin beribu-ribu orang, membawakan Tola al-Badru alaina ya. Telah terbit rembulan atas kita yang muncul di antara dua bukit. Kita wajib bersyukur karena kita telah didatangi oleh orang yang dipanggil kepada orang yang memanggil lah, kira-kira gitu. Terus mari ngono apa meneh? Tolak batraina mintanya ojo suarana terus ayyuhal mab'utsu fina wahai engkau yang diutus pada kami di tengah-tengah kami. Iki gak tahu ditafsirno rek. Aku saiki pertanyaan pertamanya nih Pak Muzamil. Iku wong sekian ratus sekian ribu sing Tola al-Badru iku wong Islam kabeh ta duduk? Tidak, kayak ya. Mayoritas Yahudi. Jadi wong sing Tola al-Badru iku sing Islam paling pol 15%. Betul. Paling pol. Jadi saiki nek ana wong ndek gereja ndek sinagog Tola al-Badru nek kan kon muring-muring tak kandhane Kanjeng Nabi kon. Ya tak laporno kon. Nggawe surat aku. Niki dengan ini berita acara ngono ya ta? Nah, ngene ya. Nah, al-mab'utsu fina yang diutus kepada kita itu apakah utusan untuk membawa tauhid ataukah utusan untuk membawa kebahagiaan, kegembiraan yang lebih umum? Karena kan belum semua masuk Islam. Wong di Mekah Kanjeng Nabi diusir-usir kaya ngono dilok-lokno bendina. Sampai Kanjeng Nabi ku nantang gulat lho. Kanjeng Nabi ku pinter gulat. Ana wong gede preman
nek biyen Jayabaya, preman Jayabaya ngono. Gendo pokoke. Angger Kanjeng Nabi ndek Ka'bah ngobrol ngomong tauhid ya. Terus wong gede iki mang liwat tauhid niye ngono kae. Kok disindir terus Nabi Muhammad suwe-suwe mangkel. Karena Rasulullah manusia, cok lali. Rasulullah itu manusia, ya mangkel barang. Nek gak mangkel, gak ndiroso berarti itu. Terus mangkel karena sudah melewati batas ditantang gelut. Gelut musuh aku, nek aku kalah aku leren berdakwah, nek kon kalah lu mau kon teko kene. Ngono iku. Loh, nantang kon. Ngono to jarene Gendo Jayabaya iki. Nantang. Ayo terus menyingsingkan lengan baju. Begitu wis dit Kanjeng Nabi gak wong dhek ahli grappling ya. Ero grappling lek. Gulat. Judo. Jadi langsung ditungkul, langsung sikile Kanjeng Nabi sing kiwa dadi apa jenenge? Aku ndelok dhewe iku. Sikil kiwane kuda-kuda ngene ya, kuda-kuda ngene, terus sing sikil tengene kene iki sikile arek iku terus gulune langsung ditekuk, ya, ditekuk set ngene iki ya. Wes ditekuk wes gak iso apa-apa, wong nek wis ketekek gulune wis mesti kalah. Ngono, dadi kon gak usah belajar macam-macam martial art, mbah pencak, mbah taekwondo, sing penting anggere ana wong macam-macam tekeken gulune mesti kalah bae. Pendekar kalah karo wong gendeng biasa ya. nek pencak Merpati Putih lawan apa misalnya Setia Hati lawan Cimande lawan Tapak Suci kan jurusnya kan saling kenal satu sama lain. Lah nek wong gendeng iki ngladen ini ya apa kon 10 jurus itu tidak cukup untuk berkelahi. Kamu harus tahu pada situasi ini jurus apa yang dipakai. Begitu kamu keliru jurus kalah. Jadi masalahnya itu bukan kuat itu kalah sama ilmu kalah sama ketepatan kalah sama kecepatan kalah sama momentum itu dalam Quran namanya al-ajal. Diling-ling ya, apa kuat kalah karo ilmu kalah karo ketepatan kalah karo kecepatan kalah karo momentum itu al-ajal gitu loh. Jadi barang siapa bisa menipu iki ketoke kate jet ngene ya, dilempar jet. Begitu kene mulai ketok jet, musuh mesti bereaksi untuk menolak jet, betul enggak? Nah, kita baru sepertiga mau jet, tiba-tiba hook kita telbok ngene iku. Dadi kon sing pinter mbujuki. Ngono ceritane. Ya rek. Jadi ini yang ingin saya jadikan ilmu yang kedua ini adalah bahwa yang nomor satu itu membawa kegembiraan bagi orang lain, meskipun nanti di nomor duanya dipersyaratkan jangan kegembiraan yang buruk, harus kegembiraan yang baik. Makanya waktu di pesantren Pacitan di Termas, kalimat pertama saya, ayo rek seneng-seneng bareng-bareng malam ini, tapi seneng-seneng sing disenengi Gusti Allah. Ini ya rek ya. Ayo seneng, masa urip gak seneng ya toh, kudu seneng, cuman ono seneng sing disenengi Gusti Allah, ono seneng sing gak disenengi Gusti Allah lah ngono. Nah, sampai nyambut gawe kudu sing disenengi Gusti Allah. Nah, jadi ayyuhal mab'utsu fina ya, itu Rasulullah diutus ke masyarakat itu teologi, apa budaya, apa ekonomi, apa Pak Muzamil? Atau menyeluruh? Menyeluruh. Ya. Dan Kanjeng Nabi tidak mempersyaratkan kudu musuh Islam sih, tidak, karena sampai terjadi piagam Madinah itu Islam belum mayoritas. Belum mayoritas. Ya, hanya jadi 15%. Hanya ya gak 15% Rek. Waktu itu gurung ono
Ya. Gurung ono apa iku jenenge? Ora- Kalkulator. Kalkulator. Ya. Perkiraan. Yes, naik turun lah ngono ya, naik turun. Persentase. Ini ya kira-kira. Jadi sekarang nomor satu itu adalah tadi saya ngitung tadi waktu di diskusi kecil tadi. Ya Allah, jadi teman sekalian jelas ya ilmunya yang pertama, yang pertama adalah bahwa Ustaz selawatan terus meskipun awakmu gak ero akibate, tapi mesti uripmu luwih apik, mesti lingkunganmu luwih aman, mesti negaramu luwih seimbang. Ustaz, nek kon kepingin roh, ya apa sih jangan ya gak ero lah, sekaya udan lah gak ero lah kon harus, gak ero lah, pokoknya wis mesti luwih apik, gitu loh teman sekalian. Makanya saya sregep ngene iki mergo lho nek gak tak tambahi jumlah uang Indonesia sing gelem nglakoni apik cek Allah sayang sama sampean. Terus apa sing jamin amane negara iki? Nek sampean iki wong sing ancane malam ini ikhlas duduk di sini berjam-jam untuk Allah, cinta kepada bangsanya. Terus nek ono apa-apa di Indonesia sing garai sampean iso hancur, Allah mbelani sampean tegak. Ojo dihancurno Indonesia iku ono arek-arekku sregep selawatan, dia cinta kepada kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngono rek ya. Mulane aku gelem ngene-ngene iki. Gitu ya. Oke. Yang kedua adalah bahwa berbuat baik itu berbuat baik. Ngene. Ana wong kudune mlebu neraka, iso mlebu swarga hanya karena satu perbuatan kecil. Misalnya ada cerita seorang pelacur. Nek pelacur kan wis mesti ya, nerakane mesti ya. Ya rek ya. Tapi pada suatu siang ketika dia kehausan, dia ambil air di sumur. Tiba-tiba ketika dia mau minum ada anjing yang melet yang juga kehausan, dan si pelacur itu memberikan minum yang seharusnya dia minum itu kepada si anjing. Coba dihitung unsur-unsurnya. Kudu sumur X atau E atau sumur apa ae sing penting oleh banyu. Ndek peristiwa iku mang. Sumur apa ae? Bah NU, bah Muhammadiyah, bah PKS, bah FPI, bah Ansor, bah HTI, wis sak karepmu sing penting oleh banyu gitu. Untuk berbuat baik. Jadi tidak semua hal harus ada identitasnya. Jadi yang penting perbuatan ngekei ngombe uang atau makhluk sing membutuhkan, sing haus. Dan jupuke iku mang kan gak kudu sumur iku, upama oleh mang teko udan ya dijupuk teko udan, gitu betul. Nah, jadi saiki iso mikir iki hubungno karo uripmu sing saiki. Kok lek kakean syarat ta? Kakean syarat ngene gak oleh, ngono gak oleh, ngono salah, ngono salah. Gitu. Terus faktor kedua Pak Muzamil, sing dikai ngombe nang sapa karo pelacur mang? Kudu anjing ta gak? Upama iku wong wedhus, tetep mlebu swarga ta gak? Dadi ngekeki iku kudu nang wong Islam ta sapa ae sing butuh. Lah iya, ruwet saiki. Ngekeki nek gurung identitasnya bener gak sah, ngono to? Kita mboten. Kok saiki kakean identitas. Bahkan kerek lho iku mang sing digawe contoh mang kerek lho. Iki mang kudu kerek sing alus, sing apik apa sing jegokan ana syaratnya ta gak? Gak, wis pokoke kerek. Bahkan gak kudu kerek. Upama ana ula mangap-mangap ngene jadi dikai ya. Jadi pokoknya yang penting perbuatan menggembirakan, perbuatan menyeimbangkan, perbuatan menyenangkan, perbuatan yang mengubah keadaan menjadi lebih baik. Itu yang penting. Tidak ada syarat identitas untuk masuk surga. Nah saiki lak kon ngekei gak oleh nang wong sing gak padha agamane lak ngono. Lak ngono saiki. Pokoknya saiki sembarang anyar. Zaman biyen iku wong gurung sembayang wis disyukuri alhamdulillah gurung sembayang, tapi wis eling Gusti Allah wis alhamdulillah. Saiki gak wis sembayang lho cek salah. Iki terakhir ana perdebatan, jadi mari sujud terus mari ngadeg iku tangane ngene.
ngene iki. Gak lagi haram iki. Kudu ngene. Aku Gusti Allah cik rewel. Ngene gak oleh, ngene gak oleh. Ana meneh sing jagoan. Ini ya haram lah, cik angel. Saya tidak mengatakan tidak penting syariat. Syariat itu penting, tapi intinya atau titik beratnya bukan teknisnya sebenarnya. Teknis itu kan perangkat, ya perangkat fisik saja. Tapi yang dinomorsatukan oleh Allah adalah kesungguhan hatinya. Ono lho masjid di Solo itu, begitu kon melok jamaah ndek kono dikon ngunjukno sarung ta celana. Dadi kudu sakene. Kudu sakene. Dadi sarungmu kudu kok wel-wel cek munggah. Terus oleh arek kono sesepuh Maia Solo angger sembahyang ndek kono dikon munggahno diunggahno temen karo dhewe. Sarunge diunggahno. Yen sampai kapoke ketok. Wis mari ngono kapok sing ngongkon wis. Diunggahno temen. Itu cerita pakai katok lagi. Ya pakai lah. Kalau nggak pakai katok lah anu lah iyo ono cerita liya meneh. Ono pedagang bunga kulaan, bukan kulaan. Tapi di tengah jalan mulai terus, aduh aku ini butuh katok. Akhirnya mampir nang toko tuku katok. Katok cek bojone seneng jenenge upamane bojone sapa ya? Maryam ya. Maryam. Tuku katok jero sing warnane abang. Mulai deh. Dan terus karo karo mesam-mesem Maryam kaget tinggal. Abang menyolok lambang dari separuh dari bendera merah putih. Terus meh tutuk desane jendek tuangan di sawah kudu ngising. Leren dhek melewayu nang kaline rada ado liwat sawah rong-rong kedok ngono, ndodok copot ndodok saking kepinginin nduduhno nang bojone nek dhek duwe kathok anyar, mari cewek langsung melayu numpak sepeda menuju ke omah. Begitu ndek ngarepe omah ndek latar Maryam buka merah kan Maryam metu wireng ngono kok merah lho. Terus oh ya ternyata kathoke kari ndek sawahan. Ini gara-gara Pak Muzamil ngomong gak katokan ya. Itu seling dagelan niku lah. Ya hati-hati kan ya ojo mantep-mantep nemen kok yo merah kan wong ireng tunteng abang mateng sogok telik ngono kan ya. Wis ping piro aku ngomong mosok ana Pak polisi mosok ada orang kecelakaan. Biyen tahu di desaku ana arek jenenge Tutur rek. Sapa rek? Tutur. Dadi nggonku nguyang renek wong ana mari panen iku ana sing bagian tuku pari ya, terus engko didol nang pasar mbu nang sapa iku jenenge wong nguyang nek Mentura. Nguyang ya. Nggih. Nah, arek iki jenenge Kemi ta sapa ngono. Nguyang iki kuakean oleh nggawa bago ndek sepeda iku roboh. Ndek idek gerdu akeh arek, tapi gak sing gelem nulung. Rek, gak kuat ya aku. Babah Golkar ae. Jadi sing ndek gerdu gak gelem nulung. Mergo sing ndek gerdu ku P3 karo PDIP. Sing ku mang Golkar lak ngono. Sampai ngono lho wong desa iku biyen. Lho karek aku sak tiga aku P3 gitu. Setelah ngaku P3 kait ditolong. Nah, meneh nek ana kecelakaan di jalan ana apa-apa, kon nek kate nulungo titik. Angger iku makhluke Allah tulungan.
Ya. Mosok kon ana kucing kepidek sepeda motor kiserimpet terus kok takoni kon kucinge sapa? Gendeng takon iku. Wong kate nulung kucing kate didolaki tase barang. Gak stabil kok baterainya ya. Yang sudah sering saya ceritakan kan anak arek jatuh, anak arek kecelakaan ditakoni sik, kate nulung sik agamamu apa? Iki padahal iso kejat-kejat ini. Islam. NU Muhammadiyah. HTI ditinggal. Pokoknya gak segolongan gak ditolong lah ngono saiki ya. Begitulah praktek politik nasional kita. Selalu menghancurkan yang berbeda dari dia dan selalu hanya menolong yang sama dengan dia, kan gitu. Begitulah Indonesia. Tidak mungkin kok Golkar seneng Gerindra gede, gak mungkin PDIP seneng PKS gede, demikian juga PKS seneng nek PDIP hancur lah ngono. Kita semua tahsabuhum jami'an wa qulubuhum syatta. Kita semua seneng kalau orang lain hancur dan kita hanya seneng kalau diri kita sendiri yang jaya. Kira-kira ngono ya. Iku wis Islam cek ditakoni NU Muhammad. Wis Muhammad wis NU lho ditakon sik NU sapa kan garis lurus, garis tengah. Ada NU garis mesra. SU garis mesra, Gus Durian ya toh. Apa? Kon mondok ndek ndi biyen? Dadi gak nulung-nulung kon. Selamat arek ya. Ya nek sing mate sing kategori kon dhewe terus mate ya apa kan. Ngene ya, bismillah. Jadi saya mendoakan ini kan Maulid Nabi dan syukurane kanca-kanca pedagang bunga. Penggawean sampean niku ya indah lah ya dodol kembang lho, apik ya. Indah. See it with flower. Katakan dengan bunga. Tadi ya tapi ku nek wong Jawa ya lucu ya. Nek ya kembang ya digawe kembang lah, tapi nek kon ngelamar terus nggawa kembang nang calon maratuamu. Apa iki? Aku yang anti anak wedok nek ana arek ngelamar aku nek nggawa kembang lah. Tabuk ngono. Nggawa kembang. Ya gak apa-apa tapi pokoknya indah. Itu kembang itu kan indah luar biasa ya. Nanti kita omongkan kembang berarti ada daun, kalau ada kembang berarti ada dahan, ada ranting, ada pohon, ada tanah, ada kebun, ada taman. Berarti Anda bagian dari satu komprehensi atau entitas keindahan yang sangat luas. Dan insya Allah wong dodol kembang itu kan sebuah pilihan yang ketok teko langit. Gak ketok di bumi tok, ketok teko langit. Mulane nek arek wedok iku ana loro, siji Sri Gunung, sijine Sri Kembang. Ya apa artine? Nek Sri Gunung itu nek teko doan ketok ayu. Kayak gunung begitu diideki lho kukule rek ngono kae. Andeng-andenge ku apik cuman nggone gak pas iku gitu kan. Iku nek Sri Gunung, nek Sri Kembang teko doan ya ayu apa meneh? Ide. Ngono rek. Ana meneh apa nek Jawa ayo. Wong iku rek kon nek kos duwe kanca ya nek idek nek adoh ambu kembang nek idek ambu taek. Lah ngono ya. Nek kon kideken terus sampai bosen suwe-suwe ambu taek. Engko kon karo bojomu tangi esuk-esuk lho kon meneh. Angger tangi dapurmu meneh, angger tangi ngono ya. Jadi nek adoh ambu kembang idek ambu taek. Nah maka kita harus pintar bergerak dan berdinamika untuk memelihara jarak. Gitu ya rek ya. Oke bismillah.